la op. Ye. Oh, ja, au, das. Ja. Ja. Ricik kumricik kremise wasnaka sedelo maneh bapakne wasnaka nyong kaget aduh rika beton apa bungkus benak iku isin apa pawongan kang sajake mburu sakjroning lelayonku yen tak tamatke wujude abang wah sawetara sajake aku wis tau tepung anggota aja sira-sira wani kelawan Anoman kang badhe amboyong dening Dewi Sinta bakal tak oyak lan uga tak obong kraton Ngalengka Diraja dene wani boyong Dewi Sinta bendaraku ger anggota waspadakno aja mlayu-mlayu ana sakjroning taman kabupaten kene lho iki lho Anoman Adepono iya op Anoman mandek dhisik ya aja kakean sesumbar coba iki anggota
bakal dadi tandingmu. Ayo kene maju tak ladeni rina kelawan wengi. Dene wani-wani boyong Dewi Sintana sajroning kraton Ngalengka Diraja Anoman. Maju kene iki lho Anggada ora bakal sireh lawan Sriramu Anoman. Wah. Op. Eka parat Josira anggem sumbar tanding yudha lan mabi sigra waspadakna apa kang kawis tara ya iki kasekten mami maragane letna kena bantaning bumi wolak-walik gosok. Jebul kowe wani Indo kelawan aku Anoman weh. Coba yen pancen Sekti Mahamara ayo kene adu kasekten mati dening aku kowe. Anggada jebul kowe mung kabisanmu jebul samene. Iki anggadane kuwi sapa to iki? Lek anu kaya cucu ini. Kayak sungging kayak apa itu to. Wah mati dening aku Anoman. Anggada wus modar man. Wus lah. Lek baca kentek kaya apa heeh to iki. Anoman mandeg yer satriya. Jebul kaya mangkene kasektenmu Anoman kowe bocah cilik, kowe bocah ringke ora ana dagingmu nger. Lah ora apa-apa. Ndak apa-apa. Lah. Ndak apa-apa. Yen kaya ngono Anggada tampan ana iki tak tempiling ndasmu kowe. Yo. Nah. Woi. Mati dening aku lastu. Op lah Anoman kalawan Anggada nggih sajaya anggonipun kobong sajroning Ngalengka Diraja man kobong man kobong wus madhar pecah siramu kan Anoman boko seret nagane minggir Anggada minggir Anoman aku mati man Anoman nyony Anggada